Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 kagem sedulurku kabeh. Alhamdulillah, channel Sinoman Jawa saiki tansaya gede. Terbukti saka subscriber wis mencapai 14.000 dan alhamdulillah dek wingi untuk viewernya sudah mencapai 1 juta. Itu pertanda semua para viewerku setia ini masih setia terhadap channel Sinoman Jawa. Spesial ono ing kesempatan iki aku pengen bahas kodam pendamping saben-saben weton. Jadi apa sing tak bahas? Nanggone videoku iki disimak apik-apik. Balik maneh ono ing channel YouTubeku Sinoman Jawa. Dulur, dek wingi aku wis mbahas sifat watak karakter saben-saben weton, ya toh? Terus wis tak bahas beberapa kodam pendamping saben-saben weton. Dulurku, sing duweni weton Kemis Pahing, kuwi kodam pendampinge apa? Bakal tak bahas kanthi gamblang ana ing videoku iki. Nanging sadurunge tak jelasne kanthi gamblang, ojo lali adate ya dulur, diseruput kopine dhisikno. Kodam pendamping Kemis Pahing saka cacah hitungane Kemis 8 lan Pahing 9. Iki lumayan gede ketemune 17. Mengenai sifat watak karakter, terus babakan karejekan lan jodoh sing pas, kuwi wis tak bahas nanggone videoku sadurunge. Sampean scroll sifat watak karaktere weton Kemis Pahing. Ana ing kesempatan iki dulur, aku pengen bahas kodam pendamping weton Kemis Pahing. Kodam pendampinge weton Kemis Pahing yaiku apa? Weton Kemis Pahing didampingi kodam macan putih. Sehingga wibawane weton Kemis Pahing ki sangat luar biasa. Weton Kemis Pahing cocok dadi seorang pemimpin. Krana dheweke iki duweni sifat sing tegas. Duweni aran satriya wicaksana. Dadi apa sing dingendikane iku insyaallah iso dadi panutan. Krana weton iki ya kegolong gede, weton jumlah 17 didampingi kodam macan putih. Iki juga mempengaruhi rezeki sing lancar, iso kena digawe tuntunan lan panutan. Nanging seakeh sifat sing apik saka kodam pendamping sing naungi weton Kemis Pahing kaya mengkono, ya isih akeh kekurangane dulur. Jadi dulur-dulur sing duweni weton Kemis Pahing bersyukur, ning aja sampe sampean duweni sifat sing jumawa, adigang, adigung, adiguna. Merasa sampean iki dipentingne, merasa unene sampean iki diugemi, terus sampean duweni sifat sakarepe dhewe, duweni sifat sing serakah, alwamah pengen ngemah babagan donya iki. Eling dulur, kodammu iso berfungsi kanthi apik lan becik kuwi saka kodratipun Gusti Allah. Aku uga dulur-dulurku kabeh sebatas menungso. Yen ora oleh ijine Gusti Kang Maha Kuwasa, kabeh iki ora bakal ana gunane. Wis cukup semene dulur penjelasanku saka weton Kemis Pahing. Ketemu nanggone videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 kagem sedulurku kabeh.